hormatiku. Kalamu terus jajal sepiro ilmumu. Angger nimbang ilmu ning Radas Sliman. Sing Kakang Madetantri karepke Jaya Kawijayan sing manjing ana ing Juragan. Iya. Kakang Madetantri. Piye? Lamun tobab Aji Jaya Kawijayan pitungase Baporsi Parwayana. Kuwi ora ento digunakake lamun to ora kepojo ing kahanan. Yen ngono kira wani. Monggo aku pengen jajal. Ayo. Lamun to Kakang Madetantri meksa lawan aku. Ing kene bakal tak buteke. Kalian Kakang Madetantri. Ning emanipun Kakang Madetantri kepengin mangertos Jaya Kawijayan niku manjing Juraga kula. Piyambakipun pengen buktekaken. Nganti kalah iki mau. Inggih. Ya wis. Yen perkara Madetantri mengko tak usah. Saiki ngene ya Dayana. Kados pundi Nyai? Iki mau. Aku kampus dene. Yaine Parwayana ya bojo. Supaya kowe ya bilang murid ora sesenetan kae lho. Namung kula piyambakan. Nek katen kula nyuwun pamit Nyai. Wis ngono. Udayana mati kowe. Arep apa? Golek Udayana tegune Nyai. Goleki Udayana. Nggih. Arep apa kowe? Arep kula ajian. Arep ngajar. Nggih. Alah sembodo. Pripun? Kowe kuwi wis gedhe dhewe. Anggonmu manyeswa ning Radas Sliman ya wis suwe. Lho ngadepi Udayana bocah cilik wingi sore. Lah kok iki mau kowe kalah, kowe ketumplek Madetantri. Kula dhewe niku nggih gumun kok Nyai Kenarang. Murid wonten ing Radas Sliman. Niku sing paling tuwek niku rak kula. Heeh. Menawi Udayana niku nembe nengahi. Nanging upama ilmu kok tesih jaduk Udayana. Kebangetan pancen kebangetan. Nang tenane sing kleru ki ora manggon ning kowe kok. Lajeng Sing luput kuwi gurumu Kakang Parwayana. kok saged Bapak Parwayana nglepat. Mergo anggone gegulang antarane kowe lan Udayana kuwi timbang cinde mbang ciladan. Menawi kula Kowe timbang ciladan. Udayana. Timbang cinde. Tak ibaratno ana gelas loro kae lho, Nggih. nggih. Sing siji diisi kebak, sing siji diisi separo. sing kebak sinten? Udayana. Sing separo. Kowe Madetantri. Layak koplak. Nengan niku. Nih ya aja cilik ati. Iki upama lho, Nger. Upama kok aku dadi kowe alah-alah. Wis ora kerasan manyeswa ning Radas Sliman ana ngarsane Kakang Parwayana, ya gurumu kene Parwayana. Kok aku dadi kowe, Nger. Iki ya ora kok ajan-ajan elek ya. Nggih. Kok aku dadi kowe golek guru liyane sing luwih pinter. Nuwun sewu Nyai Kenarang. Wonten ing jagating Pulo Dewata, nggih, Pulo Bali. Ah, Niku paguran kondang kaonang-onang. Niku wonten ing Radas Sliman, nggih, Baporsi Parwayana. Sanesipun kula mboten kapilek. isih ana kok Madetantri. Tasih wonten sing ampuh. Padepokan pundi Nyai? Ya isih cerak karo Radas Pun, Sliman napa-napa. kene. Ora ketang weteng kula sulah tak nggo pola. Padha ora usah ngono. Kok nek tok ngisor mangan sing akeh ndi. Mangan watu ta apa? Lah kok jaluk sing duwe gawe kok ya. Kowe pengen ngerti guru sing luwih jaduk, luwih apik, luwih kondang saka kene Parwayana? Nggih. Ora ana loro telu. Aku dhewe nggih. Panjenengan piyambak. Iya. Lho, malah mutah-mutah. Kula sareng midhangetaken panjenengan. Anggenipun ngendika. Niku malah kudu guyu. Napa
Wis kudu guyu wetengku lesu. Iya sabar. Sabar menunggu adoh. Kok guyu aku ngerti kowe ngece karo aku dupe aku jujure wong wadon. Boten kok ateges kula ngremehake dumateng Nyai Kenarang boten. Nanging panjenengan niku pawaan wanita gitu. Bebasan Krubyuk Kabutan Pinjung mentelung Kabutan Gelung. Kekablak kakepanek branjangan. Nek wong wedok niku mboten saged bongkok. Kok aja dadi guru sing ampun. Kula niku mboten Saya kowe kena ngina wong wadon sak liyane aku nanging yen tok kowe gelem dadi muridku, kowe tak dadekno manungsa sing jiathuk mleguduk, dogdeng sama ladeng, pilih bobot, pilih tanding, bebasan dibuat tok, melorok, dibuadil, mencicil, ditungi batal. ngorok. Ora mau cukup kuwi madetan. Napa malih? Lamun tak kowe sego dadi muridku, Nggih. kowe bakal tak lunturi ilmu jaba jero. Ilmu kok njaba jrono ilmu napa? Ora ngerti kowe. Mboten. Yen ra ngerti tak jarwani. Ilmu jaba jumbuh marang pangucapmu ning arep mau. Ditumbak laka-laka Iki wau. menungso sing jaduk blebuk dogeng sama Nggih. lagi. Ilmu jero. Ilmu jero. Kowe bakal tak wenehi enak lan kepenak. Ilmu jero enak lan kepenak. Jane niku napa kula kok mboten mudeng. Ya isih wong sakit. Kula niki mboten ngerti. Bener gede gombong ya. Mula ya ora mudengan. Kula lu gedene gede pendungan. Enak lan kepenak kuwi made tantra. Tegese gelem mau kowe ngeloni aku. Lho. Pripun? Gelem mau kowe turu bareng karo aku. Dadi ilmu sing enak lan kepenak. Kula kedah turu bareng kalih Pak sampean. Iya. Waduh, Nyai, Apa nggih? menawi panjenengan lali kula ngemutaken. Kene aku waras kok kowe. Panjenengan menika sampun kawengku dening priya. Mboten sanes Bapak Guru Parwayana. Ah, Menawi kelampah kula cidra resmi dumateng Nyai Kenarang. Ateges kula menika bedol kurus ijo ngrusak paher rahayunipun liyan. Kula wedi dosa. alah made tantra. Urip ning donya kuwi mau sepisan. Nggih. Sing digoleki apa? Enak lan kepenak. Apa gagas dosa? Dosa kuwi yen konangan. Dijuwotosi, diudoni diarak balik desa. Nang yen ra konangan, kelonan karo bojone liyan. Enak era karuan tak kandhani made tantra. Gelem ya? Dadi wong demeni bojone wong nek konangan rekoso, Iya. nek ora kan konangan enake ora karuan. Enak ya lek ya. Jos. Bentik klak. Oh, ngerti ta ora? Tahu kowe mesti. Oh, gelem ya? Ini saestu. Menawi kelampah kula ngadosi dumateng Nyai Kenarang, kula badhe mamparing ilmu sing jaduk. Ya, Nggih. cepatin. Menawi ngaten badhe kula tampi. Kok tampa made tantra wala-wala matur nuwun banget. Rasane kaya ngipis sak jeroning melek lho, Nggih. Namung kemawon Nyai Kenarang. Piye? Perkawis menika ing panginipun. Menawi kadengangan dening Bapak Resi Parwayana. Ampun kula sing tanggung jawab, panjenengan kedah nderek tanggung jawab. Sakmu kowe aku bakal tanggung jawab made tantra, aja kuwatir yen bangku. Sing bangku saiki ayo seneng-seneng karo aku. Nggih. Tak ladeni apa pejalu. Menawi kados ngaten badhe kula bektekaken sepinten ageng tresna kula tumanduk dumateng Nyai Kenarang. Rasane jebul yen cedhak karo wong bagus isih Joko kok ngene. Pripun? Rasane pripun? Kok bae jek-jek kuwi rasane ati. Jenengan niku Tenan kok made tantra. Nyai, Ah, swara iki mbok iso balik apa ora kok gregetan suwe-suwe. aku kangen temanmu. Aku nak gak koyo ngelawan sliramu made tantra. Sak menika kula pitados ageng tresna menyang tumanduk kula Nyai. Nyatanipun rong pangkane tembung panjenengan rasa.
Mun ditelaske mawon. Satemangga midhaken aken swanten panjenengan galik-galik nurut kusuk. Rumangsa kadudut rasaning ati. Kowe iki ngece apa piye, Ger? Mboten ngece. Suarane kari semet kempes iki. Padha pelambar-lambur seminggu. Wis ngene, kowe kepengin dadi manusa sing jadul. Jumbuh ing ajeng kula dados jadul. Ana syarate. Napa? Kowe kudu kacondokan kitab Tripitaka, Ger. Teng pundi tulungipun? Mapan ana ing gedung pusaka Ragas. Kula tolong. Sampeyan iki kok. Sampeyan iki karepe pripun? Jare kula dados tiyang jaduk kedah anggarbeni kitab Tripitaka. Nanging sareng kula badhe jumangkah kula colong panjenengan candhek. Ngene lho. Nggih. Yen to sing idranane Tripitaka kuwi kowe. Durung nganti ana ing tangan bakal konangan. Oke. Menawi mboten kula sinten? Dadi men ora ngawis tarani ora konangan. Aku tak sing nyolong. Panjenengan? Yo. Ngene iki lho. Bot-bote pengen duwe bojo bagus isih Joko. Dadi maling wae tak lakoni. Mboten napa-napa. Biar tekor asal tersohor. Ngono. Oh, kula kadung ilang Joko kula kok. Ya wis, sadurunge aku jumangkah. Nggih. Aku njaluk sangu, nggih. Sangu napa? Kula dhuwit mboten duwe lho. Ala ora sangu dhuwit. Deleng di transfer bapak. Aku njaluk sangu anggo. Napa tasih kurang pripun? Oh ya isih Hah? kurang no. Oh, ngaten. Nggih. Wah. Wah. Ya, iya. Ya wis madhe ta aku njaluk pamit. Wah. Lakon tumindakan pakarti kuwi dosane ora apa-apa. Kang baku aku dadi wong jaduk. Monggo wong dosa iki besok nek mati mlebu neraka. Alah, neraka lah pikir keri. Suasana ing Padepokan Ragas Liman kok beda kaya adat sabene. Asu ajak pating jegat pating jegok, manuk bence pating klepet. Mimbui tintiming suasana ing Padepokan Ragas Liman. Sak tenane arep ana kedadian apa? Ya. Aku kelingan karo kandhane Simbah biyen. Yen ana kahanan sing kaya ngene iki, ing Padepokan Ragas Liman iki bakal ana maling. Maling sing dicolong ora bondo donya. Nanging maling kuwi mau ngalap anane kitab Tripitaka. Ya. Sadurunge maling mlebu ning papan kene kitab Tripitaka bakal tak sinyetake supaya malinge kecele.
Napa ni? Kitab Tripitaka Anes kaine ilang. Kitab Tripitaka ilang. Nggih. Eh, Nggih dos pundi? Dadi dina iki kitab Tripitaka ilang. Nggih. Ngene ya Ni. Dos pundi? Aku tak takon karo kowe pomo saka penemumu ngono sing dadi maling iki lanang ta wedok. Ya maling luprahe nggih lanang kok nggih. Maling kok wedok kuwi nyidra napa? Lumrahe maling iki lanang kok ya. Nggih. Ora ana maling kok wedok. Nggih. Ning ngene ni. Yen to miturut mata batinku, bengi iki sing dadi maling iki wong wedok. Maling kok wedok termane arep nyidra Tripitaka aja dinggo napa kaine? Apa sebabe maling wedok iki arep nyolong kitab Tripitaka? Mergo yen wis entuk, iki arep dicono lanangan. Sampeyan niku aneh. Ampun ngaten aneh mboten kula lho nggih. Ora. Wadon sing lempeng galem kok mboten ate ana, mboten ate ngene. Wong wadon sing lempeng galeng, ora tau ngono, ora tau ngene. Nggih. Ning saiki galeng ora ana sing lempeng kok. Lah pripun? Ngene ya, Nyi. Sak tenane aku wis ngerti kejadian lan kejadian sing durung dumadi. Mula kanthi kuwi, sadurunge maling mlebu ning papan kene, kitab Tripitaka tak singitke luwih dhisik. Dadi malinge ya kecelik nih ngono. Kurang ajar. Wis tuwek kok ya roh wae yen Tripitaka arep tak colong. Coba disingitke luwih dhisik, dimen aku kecelek. Oh alah yo. Wong tuwa kaya ngono kok ora ndak bongkok. Bosen aku. Apike cah bojoku. Aku iki ora usah mok dongakno ndang bongko suwe-suwe darah bongko dhewean. Mboten panjenengan menika klitu anggenipun ngrungokke. Jane kowe iki isih seneng karo aku ta ora to, Ning? Nggih tresno sayang kok yaine. Mergo ngene lho, Nyi. Nalika semono kowe iki tak pek bojo umurmu iki lagi wae 19 taun. Aku wis swidak 3. Engko gek-gek kowe bosen karo aku nih. Mboten, ampun. Ora. Nadyan panjenengan menika yuswa sepuh. Iya. Kula tasih enem. Heeh. Nanging tresno menika lair batin tulus suci kaget panjenengan. Ngono ya, Nyi. Kula niki badhe ndedonga. Heeh. Rina wengi badhe ndedonga. Heeh. Muga-muga bojo kula Kakang Parwayana Iya. gelih saged bongkok. Ngene iki kok. Boten. Iki apa? Donga kok ngono iki apa lha, Boten Nyi? kliru kiyaine, boten kok gelis bongko boten. Mugi-mugi garwa kula diparingi yuswa dawa. Lah lak ngono ani, donga kok elek tindak kene. Boten. Ngene ya, Nyi. Terus pundi? Pandhen bener apa sing dadi jaring si Gaplok. Jengen wong saya tuwa iki raga saya rengka, tenaga ya wis ora kuat apa-apa. Tur ya wis kurang wibawa. Nyatane wong aku isih urip bae. Ana salah sawijining menungsa sing kepengin milik anane kitab Tripitaka. Kaya-kaya aku iki wis ora kuwowo ngreksa anane kitab Tripitaka iki mau. Mula saka karepku kitab Tripitaka iki bakal tak warisake karo murid-murid ing Padepokan Radas Liman. Sinten menika kiyaine? Ewon murid ing Padepokan Radas Liman sing banget tak tresnani amung loro ni. Sinten kemawon? Siji Made Tantra, loro
garwa panjenengan. Heeh. Menawi derek urun rembak tak nggih dipun keparengake. Ya ora apa-apa wong kowe bojoku kok. Ngaten. Rendene Tripitaka menika badhe penjen wariske. Langkung prayogi penjen wariske, penjen parengke kalian murid ingkang langkung dunu. Agenipun manyiswa wonten ing Rada Sliman tuladhane Madya Tantra. Ngono ya, Nyi. Merga Madya Tantra iki murid sing paling tuwa. Kitab Tripitaka kudu tak warisake karo Madya Tantra. Nggih, Kyai. Ya. Gathok. Mula kanthi kuwi ngene ya, Nyi. Aku njaluk tulung timbalana bocah sak kloron kuwi mau ping supaya ngadeg ya. Ngaten. Ya. Ning ampun lali lho, nggih. Ora. Tripitaka biyen parengke Madya Tantra. Iya, Nyi, ya. Janji lho, nggih. Iya, Ampun ngapusi. Nggak suanku. Nyi, Nggih. sing Madya Tantra ndi? Madya Tantra sing mrika. Kula. Iki Udayana. Udayana. Ini marek, Cong. Aku saben-saben nyawang kowe kok rumangsa seneng atiku. Dasar pasuryane bagus, nggone ngadi busana ya besus, tindak tanduke sarwa alus. Ning kowe aja gegeden rumangsa lho, Cong. Kados pundi, Bos? Dupeh kowe iki diwenehi rupa sing bagus. Njur engko kowe tumindak rakus. Ngerti bojoku ije medhu, engko mok demeni, Cong. Boten. Ora ya. Kula sewu, Guru. Ana apa Madya Tantra? Wonten ing Padepokan Rada Sliman. Niku murite lempeng galeng beres kletes. Boten kitan bagus-bagus ning alus-alus. Ngono ya. Nggih, Padha jujur ya. Jujur. Ning senajan to ambak-ambak aku tuwa, aku iki ya titen kok, Cong. Titen apa, Guru? Angger ana nom-noman, irunge mbukung rada mbetet. Biasane iku celutak, Cok. Mongko ira kok betet, ana ndok. Ayah. Yen ngono nek wis celuk-tak, Cok. Nakane kula boten kok, Guru. Ora ya. Boten. Ngene. Apa to sebabe nganti aku nimbali jeneng sira sak kloron? Merga saka karepku, aku bakal marisake kitab Tripitaka. Ewon murid ana ing Padepokan Rada Sliman sing tak tresnani, amung jeneng sira sak kloron. Mula tak jaluk kanthi banget. Merga kitab iki mung siji. Kok upama tak wenehke karo Madya Tantra, Udayana ora kena meni, kosok baline kaya ngono. Yaine. Piye iki? Lali nggih. Tripitaka penjen parengke kalian Madya Tantra. Ngono ya, Nyi. Nggih. Yen pancen kaya ngono, apa sing dadi kandhamu bakal tak dudu. Kitab Tripitaka tau manono nggih lho. Wis tak wenehke bocahe Nyi. Malah ngamuk iku piye? Jan iki pripun? Jan Iya. iki lho Tripitaka pian parengke kalian Udayana. Iya, kowe iki kok sono-ono ae. Ana pripun ngene kados ngaten. Coba pian pirsani. Madya Tantra. Nggih, kula Guru. Sing tak wenehi kitab Tripitaka mau dudu kowe. Boten. Dur sapa? Udayana. Dadi sing nampa kitab Tripitaka iki Udayana. Nggih. Iki tenan. Saestu. Tenan. Lah, Wah, ya bener. Aduh. Niki dos pundi? Penjan kok malah betul. Penjan menika sapa janji lho nggih kalian kula. Janji. Yen Tripitaka badhe penjan paringke kalian Madya Tantra. Heeh. Jeneng kok janji niku pinangka utang. Pinangka utang. Kudu nyaur. Lah saiki nak durung duwe biasane
Ya pecut diseblakno wis kebacut arep diapakno ni. Nek wong nang aku sih isone mati kecemplung neraka. Kowe ra Yo ora roh. ora roh kok kandha. Wong padha-padha ora roe. Oh ya kae. Udayana. Lan iki belum. Aja tok anggep sakwise kowe nampa kitab Tripitaka iki mau kanugrahan munggumu. Nanging sak tengane kuwi mau kewajiban sing abot. Kula tak jaluk kanthi banget sadurunge kowe nyinaoni kitab Tripitaka. Kowe kudu resik raga, resik jiwa, adus kramas sumber pitu cacahe. Lamun ta wis resik ragamu, resik jiwamu, lagi sinaonono isine kitab Tripitaka. Lamun ta kowe wis ngerti isine kitab Tripitaka kuwi mau kudu kok tumkerake marang kabeh menungso sing durung bisa mlaku ana sak tengah-tengah iki. Kula kinten sampun gamblangan terwaca. Iya, Bareng kula nyupame badhe nyinaoni ane kitab Tripitaka. ana enggal-enggal tindakan. Mergo awakku iki sayang, aku tak ngasuh ya Nyi. Ya monggo. Yes. Kowe kok malah arep goco aku iki ngopo to Nyi? Mboten iki wae mboten gojo kok kaine. Kula niki anyel mangkel batin kula. Lah kok mangkel iku? Lah niku Tripitaka penjan paringe Udayana. Ya lara ati kula. Terus? Kula dimen larane kula waras. Iya. Awan-awan panas kaya ngene, kula olahraga 1 2 3 4. Olahraga. Nggih. Ora arep goco aku. Mboten. Coba nak ngono. Aku tak arep samplo iki ngopo to Nyi? Mboten nyamplung. Lah kok kowe nang ngene? Niki wau dhuwur sirahe jenengan kathah nyamuke. Kula tebes-tebes. Ana nyamuke. Nggih. Terus mau tebasi. Nggih. Ora arep ngampleng aku. Nggih mboten bojone kok ditangkep. Ngono ya. Nggih. Matane. Nganggon kene iki lha apa? Bener ta wis tuwa amor mripate bler. Lho, lawang semono gedene ditabak bres. Lho kuwi mau ora bongko ae. Pengajian. Sayangku, cintaku. Untut dulur Aja langsung ngono. magel kula. Nyatanipun Tripitaka boten diparingi kula. Ning Udayana diparingi. Aja nesu luwih dhisik to, Ger. Ora kurang-kurang nggonku budidaya nanging luput saka panjenenganku. Wis aja cilik ati. Jeneng dalan sing dipuntuk golek dalan liyane. Lajenge dalan apa melih? Carane ngene, tak bisiki. Oh kadang nggih. Ya. Rasane kowe. Rumangsa abot sesengguhan sing diprasake kelawan aku. Pitungase bobor Sipawayana lamun to aku kudu nyinaoni lan pono bab kitab Tripitaka. Bakal tak wiwiti mumpung sepi ora ana manungsa. Wiyo sing isining yuda Tripitaka kang sejati
Namo pitutur kang luhur kanggo tumrap sesama. Kakang Madutantra, kok sampeyan yang dicedak oleh papan kene saya-saya rumangsa keganggu nggonku nyinaoni kitab Tripitaka. Ya sing gedhe pangapuramu. Kalamun aku ganggu marang kowe anggonmu nyinaoni kitab Tripitaka jalaran pancen ana kawigaten. Banjur ana wigati apa, Kakang? Wektu dina iki aku kautus dening Guru Parwayana. Kowe supaya ngadep. Ana kawigaten apa sampean mangerteni? Perkara kuwi aku ora weruh. Kanggo mrigi kowe. Mrigi aku? Iya. Ya wis, sawetara aku titip kitab Tripitaka, aku bakal ngadep ana sing apa. Ya. Wong bodoh, kowe mesti dadi pangane wong pinter. Kitab Tripitaka rasa tak goleki wis nang tanganku dhewe. Besok aku dadi wong jaduk. Kakang Madutantra, apa neh aku nganti kelalen. Kitab Tripitaka pitungase Bapa Resi Parwayana ora entuk uwal saka ragaku. Aku njaluk pamit yo Kakang. Ape buang kok. Ya, Dayana. Kowe dina iki mirang-mirange aku. Pengko kowe bakal kuwirangan. Udayana iki arep mrawasa kowe. Nggih. Iki tenan? Nggih. Wis kelakon ta urung iki? Derek. Alah urung kok iso. Wong urung iki ya lumprah ngono kok malah. Lumprah pikun kan iki bojo lho nggih. Heeh. Bojo kedah piyanayomi. Lho gadhe murid kados ngaten jeneng tumindak sepisan durung kelakon mesti enten ping kalih. Nggih yen pinuju panjenengan wonten ing dalem yen tindakan kula dilimpe kula dibreki kados pundi kula isin kula wirang kiyaine. Lah kira-kira kowe dibreki gelem ta ora? Nggih gelem. Yo ya. Mboten kok kiyaine mboten purun. Ngono. Nggih. Dadi aku kudu tumindak piye iki? Murid kados Udayana, lakon prayogi penjen duka niki mawon. Amuk kersanipun kapok mboten dibaleni. Diamuk? Nggih. Ben kapok? Nggih. Ben ora mbaleni? Nggih kiyaine. Ya, ngono. Udayana. Lah. Kiyaine. Amuk lah ya, Cong. Ya. Lho ngono kok kados ngaten. Ngamuk iki carane piye lah, Nyi? Ngomong niku aja nganggo swara alus, ngagem swara sing kasar buanter. Udayana. Ngono. Nggih karo malah kerik. Mripate modal mecisil. Ngono. Suarane sing buanter dia mok ben wedi ndredeg. Ngono ya. Nggih. Yo. Ngono. Sing buanter nggih. Udayana! Amuk. Kowe aja wedi ya, Cong. Aduh. Kiyaine. Apa lah, Nyi? Wes. Mboten usah ngamuk panjenengan
menika boten saged ngamuk. Langkung prayogi murid kados Udayana dipun polong diajian mawon kersanipun kapok. Ngono. Nggih. Diajar. Nggih. Bocah kok kurang ajar. Pangat wis tak ajar memet pangat. Kalau diajar pangat. Diajar mawon. Lah iki mawon juga ora Aman iki aman. Wis, bocah wis tak ajar nih. ajar Kapok, kapok. Oh alah ya bener nek wong tua mripate lamun. Ya ini. Iye. Ajar. Ingkang penyangkala menika dadi Udayana. Ah. Nanging madhe tantra. Dadi sing tak guwebuki, sing tak dugangi iki mau dudu Dayana. Dede. Nanging madhe tantra. Nggih. Bener, Cong. Nggih, kula. Sing tak dugangi, Nggih kula. sing tak jiyotosi. Nggih kula. Bener kowe. Nggih. Lara ta? Nggih lara. Lara tenan. Lara. Ya sapa? Kaine dos pundi panjenengan menika. Lho kon ngamuk ora iso, kon ngajar ya malah klenu. Pun. Langkung prayogi murid kados Udayana menika dipun tunggung minggat saking Raja Sliman. Mudah dijemberi wonten ing Padukuhan Raja Sliman kaine. Nah, kula condong sanget kalian Nyai Kenarang. Menawi Udayana tasih mapan wonten ing Padukuhan Raja Sliman, badhe mrosokaken akan asmanipun guru. Dipun singkiraken. Kok dengaren kowe karo bojoku kompak, Cok. Ya. Dayana. Kapeksa dina iki kowe kudu pisah lan bapa. Kowe kudu ninggalake padepokan Ragas. Kula tasih bedahaken piulang panjenengan. Kula tasih kepengin ngasukawuh wonten ing panjenengan. Apa sebabe kok nganti aku bisa kandha kaya ngono? Kowe kudu ninggalake padepokan Ragas 5. Yen kowe isih tumondok ing padepokan Ragas 5, kowe bakal cilaka. Mergo dina iki padepokan Ragas 5 iki lagi gatel, Cok. Wis perkara kowe isih butuhake pawulanku ora usah kuwatir. Mergo cara wong lelungan wis akeh berasane. Ilmu sing tak duweni wis tak kumplak dak ing pengarepanmu. Mula kanthi kuwi ora usah kuwatir lan ora usah sumelat. Sadurunge kowe ninggalake padepokan Ragas 5, kowe bakal tak wenehi rapal slamet. Rapal slamet. Kados pundi, Bos? Rapale mung cekak kok, Ngger. Ini rungokno ya. Iki. Nalika kowe arep ninggalake padepokan Ragas 5 mlaku telung jangkah mlebu napas, njur rapal kuwi mau nekno. Becik ketitik, ala ketara. Wis iku tok. Nekat. Ya, Kula nyuwun pamit. Bu. iya. Aja lali rapale ya. Becik ketitik ala ketara. Wong ditinggal mlengo sedilo sapa lae kaya uwil iki. Ampun pun, boten usah digetuni ditangisi murid kurang ajar mawon kok nggih. Mbok napa menarak mriki? Pun to, ampun Ini dipun lho, pegane. Apa sebabe sakwise Udayana iki ninggalake padepokan Ragas 5? Nggih. Aku kok nangis.
Mergo aku iki tansah kelingan mergo sing rumati saben dina iki mung Dayana kok iki. Perkawisipun iku kendalari panjenengan gelo gitu. Sak lungane si Udayana. Pancen kaya ngono. Panjenengan ampun cilik ati. Kula saguh dadi liruning Udayana ngupakara dumateng panjenengan. Iki tenan. Oh ya. Panjenengan kepengin mandi. Walah, arek mandi. Pakpu. Kaya cah cilik ae. Siram banyu siram. Iya. Kula sing godhoke banyu. Dan nggih. Upama banyune wis bulah-bulah, Nggih kok byokke jenengan. aku lak malah mrotol ya. Diparingi banyu adem. Nggih. Ngene ya Ni. Sakwise lungane Dayana mbekanku sesek Ni. Lajeng kersanipun. Gorokanku garing aku njaluk ngombe Ani. Kersane napa? Butuh degan klopo ijo iku ae lho Ni. Oh, jujugan kelapa ijo. Ben seger Aku ngono. ada anel to mriki anel. Iya, aku roh kok, Cok. Menyang rantos nggih. Anjene nyambut gawe ya ana ngono ana ngene ditampa, Cok. Ngoten. Yo. Wah, repot iki. Wis ora apa-apa. Aduh ya gorokanku. Ngelak nggih. Rasane kok garinge kaya Oh, ngene. dipun rantos. Ya ini. Nyai. Iki monggo. Pinjano jo. Jujugan kelapa ijo. Iki mau mok wenehi racun tikus ta ora nih? Ah mboten panjenengan. Ora. Bojo kok diracun. Kowe njaluk Ah mboten. Kagem menyang kemawon kersanipun gelis. ngono ya. Nggih. Kowe, Jong. Mboten. Kagem panjenengan ben cepet. Ngono. Nggih. Ya. Yen pancen kaya ngono tak ombene ya, Nyi. Nggih. Apa? Sakwise aku ngombe duduh ikan klopo ijo. Dadaku panas, gorokanku teng panas. Mok wenehi opo kuwi mau, Nyai? Duduh degan kelapa ijo kuwi mau ya parwayana rungokno. Tak carupi racun tikus. Racun, Nyai. Wenehi racun. Kok kowe tegolan mentolo tumindak kaya ngono, Nyai? Apa luputku karo kowe, Nyai? Dadi kowe ora rumangsa luput. Nganti aku menehi racun ning duduh degan kelapa ijo mergo nek kene aku wis bosen dadi bojo. Bosen. Loh, duwe bojo kok wis tuwa. Ora iso apa-apa. Saben bengi aku pengen mau keloni, isine mau wolak-walik mau isik ngeren-ngereni blok. Apa? Lak nganti kowe iki wis bosen karo aku njur kowe tumindak sing kaya ngene ngalap marang patiku. Apa kira-kira iki wis ana gantine ngono Pun. Oh ya wis no. Kaparo gantine luwih bagus, luwih enom. Sampeyan pengerti? Iya. Gantine kula dhewe. Ade tantra Gantine kowe, Cung. Nggih. Alah men ya men. Wah, semane. Bagusnya ngene warane nyamin. Bagus ana wani nyamen bidok. Bener nek pangat ngadem. Pade tantra lan kowe kenaran. Apa? Saktenane nganti ana kedadian kowe padha selingkuh. Sing salah iki dudu kowe. Lan dudu kowe, Cok. Lah sinten? Ning sing kebangetan iki bocah iki. Niku aku ngalor kowe melu ngalor. Aku ngidul kowe ya wis ngidul. Nek adus kentekno sabun bareng arep dinggo mlungker. Bangetan. Repot. Lah wis tuwa umur suwiji rabi 15 tahun. Lho ngene iki, pepuntone karek burung gawa mlaku tuna. Ya Ni.
Yen ngono cetha kowe salah sawijining menungso sing kejem lan wengis. Kejem ya. Tak ibaratake aku ing nandur pari tukule alang-alang, aku nandur kacang tukule rawe. Bebuten becik sing tak tandur karo kowe nang piwalsmu kaya ngene nya. Wong wadon sing kaya kowe nek ora diajar iki ora duwe kapok kandhane. Kowe sing wis jompo ngene arep ngajar aku. Lho kowe iki isih kuat. Lho. Aku isih enom. Kowe arep ngajar aku gene iso? Kowe ora ngerti apa piye? Gene. Nek jaman nomku aku iki ora ketang piye ya jeger pasar Jatirogo. Lho. Alah, pawaan ngene kok jeger. Jeke kondo. Titikane yen penalika isih enom dadi jeger Jatirogo iki ndi? Pengen titikane? Ya. Iki lho tato. Siapa bayi? Dadi titikane yen to ndekno tau dadi jeger kuwi ana tato. Tatonan? Tato iki rupane apa? Iki tato kebun binatang. Ayo, kok tatone wae gambar entung kok Lah kebun binatang iki ana ulo ana cecek. Kaya tatone ndongklo. Wah, kowe iki malah. Kowe kurang ajar. Mau anggap aku ora kuat ngajar kowe ngono piye? Kate ora itu gak. Lho, bisa sehat ra iso. Alah kowe. Aku ya iso. Nak rontok. Ayo wani kowe. Kurang ajar. Dirasakno kowe. Dek, Carane ngene ya cepet tenan iki. ndang mate kowe. Yo. Ayo kenaran. Aku ngerti apa sing tok karepku. Nganti kowe tumindak sing kaya ngono kowe ngalah marang pati. Aku ngerti apa sing tok karepake. Lamun tok ing mengkone aku mati, kowe dadi rondo. Gampang dipek bojo karo majetan. Nanging ora kan. Rungokke sepatah. Sakwise aku mati kowe dadi rondo, sepisan rondo, selawase dadi rondo. Ora mandi aja Omongane wong ape bongkok. Kok sampe mate iki arek. Lan kowe majetan. Barbaranya piye? Mergo kowe murid sing wani ngaledhuh darbe ing guru. Mula ning papan kene kowe bakal tak sepatani. Besok patimu saka wanita sing kok tresnani dhewe. Ndang mati. Apa wae? Mergo aku iki guru. Wis dikhianati karo bojo lan muridku. Kok upama ing mengkone aku mati. Arwahku moh mapan ana ing Pulo Bali. Arwahku arep mabur Nang ndi? piknik. Ning gone Gunung Kawi. Mati adek piknik. Arwah kok piknik. Ndek duwe. Mula kanthi kuwi lali-lali den eling-eling. Besok ing Gunung Kawi kok ana wong wadon lan wong lanang dudu mukrime. Wani tumindak selingkuh bakal cendak umure. Hei. Wis mati ta urung? Hei, Nang mati lho tamane wis mati ta urung? Wis. Jat. kurang ajar. Lho wong ape mati kok nggo eman ninggalno barang sing enak. Lho kok dikrugupi. Alah yo. Parwayana wis mati. Lah nggo sanggup piknik karo wae tak gurune sini ya, Cuk. Iya. Pun, perkara iki rasa diurusi kang baku. Tripi tangan digoleki. Ya